Ge sak menika yuheni nggih emplek-emplek ge sak menika sawangan. Ya kelep iki. Iki Lah piye? Iki lho. Sawangan emplek-emplek. Mbak lho mbak kayak iki. Iki apa to Indo? Iki bakal apa iki, Hen? Cucur lho iki kocorane iki cucur paling nduk cucur. Apa iki ge emplek-emplek apa iki? Sawangan. Tepung ae wis. Tepung kok ge apa iki? Tepung Amune kowe mbembet. Rati kumbang, guys. Saya guys ditiliki ya rasanya seperti apa. Kui wanu sapa kui jenenge? Enak apa ra iki, guys? Ku mengke iki arep ngegene nggon bae nggih bareng kono terus kebablasan yo Hen ya. Kok suruh nyamburi ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ciao. Nah.